kula sadaya nglantaraken menapa ingkang dados niat utawi hajatipun Bapak Sumartono sekeluarga. Niat utawi hajatipun Bapak Sumartono sekeluarga dalu menika badhe ngayahi garwaning sepuh ngomah-ngomaken putra putrinipun ingkang paring asma Lia Dwi Utami. Dalu menika badhe ngadati adicara langkahan. Mugi-mugi Bobo Sumartono anggenipun kagungan kersa hangrakit sekar cempaka mulya hawiwa putra mahardya diri tetep winengku ing suka basuki. Semanten ugi putra ingkang dipun langkai mugi-mugi enggal pinaringan jodoh. Putra ingkang badhe lelumban wonten samudraning gesang mugi tansah ayem tentrem atur runtut bagya mulya ingkang sineja rahayu ingkang pinuju saged ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos kagem-kagem linen-linen. Ingkang saturan malih Bobo Sumartono inggih sedekah krana lillah taala nerusaken rejeki saking Gusti ingkang Maha Agung saking wetune bumi sarine toya ingkang awujud lagitan utawi ambenan lan sasanes-sanesipun. Ten mriki wonten sepul suci ulang sari caos hormat dumateng para nabi, para wali ugi para leluhur saking keluarganipun Bobo Sumartono ugi para leluhur sami. Sedaya dipun hormati, sedaya dipun kawilujengi, mugi-mugi saged jangkung kawilujenganipun Bobo Sumartono anggenipun kagungan kersa ngomah-ngomaken putra putrinipun pinaringana slamet boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Ingkang saturan malih ten mriki enten jenang petak jenang abrit raos hormat dumateng Ibu Bumi Bobo Angkasa kaki danyang nini danyang ingkang rumeksa wonten daerah Kampung Jawa mriki. Sedaya dipun kawilujengi mugi-mugi saged jangkung kawilujengan Bobo Sumartono sak keluarganipun dipun tebihaken saking bebaya lan pangbodo. Ingkang saaturan malih wonten jenang sengkala kangge nengkalani bandak utawi sengkala. Sengkala ingkang sampun dumawa ugi sengkala ingkang dereng dumawa. Sengkala ingkang sampun dumawa mugi-mugi ndadosaken kegiatan kawilujenganipun Bobo Sumartono sak keluarganipun. Sengkala ingkang dereng dumawa mugi-mugi tinolak balik dalan katuta angin kang mintuna. Memetri dinten 7 pekenan gangsal wukuti gandosa sasi 12 windu sekawan. Sri dina kala dina jaya dina jayane dinten Jumat Pon setuwage dipun damel Bapak Sumartono kagungan kersa mugi-mugi Bapak Sumartono sekeluarga dipun paringi gangsar lancar boten wonten setunggal punapa-punapa kalis ing rubeda nir ing sambikala. Niki sekar setamane Mbak Budi. Coba disalam. Ingkang saaturan malih niki wonten sekar setaman. Saperlu kangge nyiram tuwa nyambung tuwa dipun siram sakderenge layu dipun sambung sakderenge pedhot. Mugi-mugi temanten sakwiwit anggenipun lelumban wonten samudraning gesang mugi tansah rahayu wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambikala ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Ingkang saaturan malih menika wonten pisang ayu sedayu kinangan Jabin Surahayu caos hormat dumateng para malaikat sedaya dipun kawilujengi mugi-mugi
saged paring sapaan dumateng Bapak Sumartono sekeluarga anggenipun kagungan aso. Cekap semonten anggen kula matur ampun bilih wonten pelaju ing wicara kuranging subasita ingkang tansah boten hanyudikrana kula tansah nyuwun nyuwun si samudra panaksuma. Waosan donga salajengipun monggo dipun ajengaken dening Bapak Rama. Monggo Bapak Rama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yakin ni'amahu wa yudafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil afad wal afad wa taqilana biha jamil hajat wa tarfa'una biha indaka al-darajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyat wa tutahhiruna asriyat fil khairati fil hayati wa ba'dal mamat ya hafiyal hajat ya hafiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fid jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan lil maut wa barakatan bil maut. Allahumma inna lana fis safar wa fil maut wa najatan min nari wal afwa 'inda hisab. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bapak Ibu, ini adicara langkah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten saha jenenganipun para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dadi kanggo murdaning akrab kanthi nambaran pekayun budi rahayu saha nunjukaken raos syukur dhumateng Gusti. Mugi rahayu sampun dumadi tansah kajiwa lan kasalira dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Amit pasang alimat tabib mugi tinebina ing iladuni menyang tolak sari. Dene dalu menika kula ngayahi kewajiban luhur saking panjenenganipun Bapak Sumartono sekalian garwa. Inggih menika badhe hangacarani adicara langkah ingkang badhe kelampahaken wonten dalu menika. Wondene urut-urutanipun adicara langkahan ingkang sepisan calon pinanganten ngaturaken sungkem dhumateng kadang sepuhipun ingkang dipun langkari. Dene Rama Ibu namung hanyekseni putra kekalih ingkang badhe ngadati adicara langkahan. Sasampunipun calon pinanganten putri sungkem nyuwun idi palila kelajengaken calon pinanganten putri dipun tuntun kadang sepuhipun ngangge tebu muluk ingkang winastan durjana. Dipun tuntun dipun gambaraken kados pundi urip kang sejati kados punapa.
Sasampunipun dipun tuntun lajeng calon pinanganten putri paring dedaharian disuapi kadang sepuluh supados langkung ikhlas anggenipun paring idi paliro. Sasampunipun dipun dulang utawi dipun suapi kalajengaken calon pinanganten putri masrahaken bedono langkahan dumateng kadang sepuhipun ingkang dipun langkahi. Mekaten kala wau rewuncining adicara langkahan ingkang badhe kelampahaken dalu punika. Panjenengan Bapak Ibu ingkang mates pinurmatan, saderengipun adicara langkahan dipun wiwiti nggih niki Ibu Narsin pun siap sedaya. Nggih. Kusumaning ayu Liyadewi Utami badhe ngaturaken sumpeng nyuwun idi palila dumateng kadang sepuluh semoga repepe kusumaning ayu Liyadewi Utami lumampah dodok jengkar saking tatarakan tumuju wonten ngarsanipun kadang sepuhipun inggih menika Roro Ayu Andriana. Sak perlu ngaturaken sumpeng nyuwun idi palila hanglampahi pepestening Gusti hangrumining kadang sepuhipun mangun kaluwarga. Kusumaning ayu Liyadewi Utami nyuwun idi palila dumateng kadang sepuhipun Roro Ayu Andriana. Kakang Mbok kula ngaturaken sedaya nglepat kula dumateng panjenengan Kakang Mbok. Saha kula nyuwun idi palila kula badhe hangrumini Kakang Mbok mangun kaluwarga. Ya, nduk adikku Cahayu, sepira gedene luputmu bakal tak pangapura lho. Tak ideni, tak lilangi yen sira bakal omah-omah dhisik ya. Mbak yu wis lega, Mbak yu wis lila. Ananging kowe kudu ngerti ya, Mbok. Sejatine urip mono rungsik. Mula saka iku ayo tak tuntun tutno lakune Mbak Yu ya, Mbok. Urip kang sejati ku urip sing kaya ngapa? Dipun tuntun coba sawangan gunung kang dhuwur kalipun.
gunung kang dhuwur kae yen mbok sawang saka ado katon adi katon indah nanging yen mbok sawang saka cedhak sejatine kebak jurang-juri iku gambarane ngawur. Yen sira ora hati-hati anggulmu urip bisa kepleset ana ing jurang curi mau. Mula saka iku linambarana urip iku sabar lan rimo lan sugih pangapura. Urip iku ibarat sekolah sing gak tau prei. Saben ujian tansah paring piwulan. Kesalahan lan kegagalan iku sejatine duduk pungkasan. Ananging dalan nuju ing kebecikan. Mula saka iku aja gampang kebujuk karo nafsu antara ya. Apa maneh ing pepase kebiayaan dunya. Sebab bungae rasa iku dudu mergo akeh bondo. Ananging sepira gedene anggonmu bisa nerima peparingane Gusti. Mula saka iku aja mburu seneng nanging mburu tentrem. Akeh belum mesti nek cukup, sithik belum mesti nek kurang. Mula saka iku awakmu kudu linambayang antis sabar lan trimo peparingane Gusti kang Maha Kuwasa. Ya wong cukup semono Mbak Yu paring piwulang marang awakmu. Mbok menawa kabeh mau iso dadi tekene uripmu nuju ana ing kebecikan. Inggih matur nuwun ngestokaken dawuh Mbak Yu. Lan mugi-mugi Mbak Yu enggal pinaringan jodoh langkung cepet nyusul kula. Ya Duk, apa sing dadi pangucapmu mugi-mugi Gusti tansah njabahi. Dipun lajengaken dipun suwapin Mbak itu ya. Kadang sepuhipun disuwapin adikipun ya. Dipun paring panglipur supados Mbak Yunipun paring idi palila langkung ikhlas riyah lan agama. Dipun suwapin Mbak Yu niki kula suwapin. Ya wis matur nuwun Mbak Yu wis lho sing ilo rasane ati Mbak Yu. Dipun lajengaken pasrah pisang sandang ya anggambaraken mugi-mugi putra kekalih saged dados kegiatan kawilujenganipun. Tunggu Mbak ya. Menika Mbak Yu kula aturi hanate ingkang arjut pisang sandang supados enteng sanggane kula lan panjenengan Mbak Yu. Iya tak gampangane. Dipun lajengaken hanampi bebono langkah ingkang dipun pasrahaken dening rayinipun Mbak Yu. Niki tandha tali asih kula
niki senaosa mboten sepinten ajinipun mugi-mugi saged ndadosaken remene Mbak Yu Yondo tak terima Mbak Pol dipun lajengaken mutus benang lawe ingkang dipun lampahi kadang sepuhipun inggih Roro Ayu Andriana ya dipun bentangaken Romo kaliyan Ibu ya mutus benang lawe menika pratandha utawi peralam kita sedaya panyuwunan adikipun sampun diputusaken kalih Mbak Yune kanthi tatas titis tuntas ikhlas rila legowo dipun pendek mawon dipun langkahi rumiyin Mbak dipun langkahi rumiyin Mbak Lia Dwi Utami yang langkahi dilangkai itu benang lawenya dilangkai dulu Kerjakan aja Pak. yang langkai terus kembali nah kembali terus Mbak Yunya itu di belakang jadi mutusnya menghadap ke sini ya di belakang ibunya ya adiknya ikut ke belakang ya diputuskan sambil membaca sholawat bersama-sama nggih mangke nek pun putus wae nyuwun sewu nggih nyuwun nggih mohon dimulai bismillahirrahmanirrahim dipun putus Mbak Siapkan, paskan dulu. Tunggu kode. putus Langsung. Allahumma sholli ala Muhammad Assalamualaikum. ya putus niku tanggane sampun diputusaken kanthi ikhlas rila legowo kali kadang sepuhipun mekaten kala wau adhirara rangkaan Bapak Ibu nggih pratandha sampun paripurna adicara langkaan nah Mbak Andriana nggih nuntun adikipun nggih lajeng Ibu sama Bapak jengkar saking sasana adicara nggih tumuju wonten sasana Palerman pratandha sampun paripurna nggih pelan-pelan mawon nggih Mas YouTuber tuh diliput buat dokumen keluarga nggih sampun mantun nggih kalajengaken adicara panebusing kembar mayang dadi nebus kembar mayang nuwun sewu Bapak Raman ditata posisinipun ya ditata rumiyin